Ana sawijining wong kang nampa bebener iku merga merwi dhewe, nyatakake dhewe ning sangarepe paningale. Ananging ana wong sing nampa bebener iku merga den graita kelawan ngelmune, kelawan kelantipane. Lan uga ana maneh wong iku gelem nampa bebener pepenget merga saka sih nugroho pituduhing Gusti Allah.